Lepatoke emas sing diincep nek iki. Buh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack JMF. Kami sekarang berada di Desa Ponggok, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar. Tepatnya di rumah Mas Saik Wahyudi. Patoke emas sing diincep nek iki. Buh. Jan Sultan iki. Sultan Blitar. Mantap. Hah, iki kandange Dian. Jan kaya sepur nyawang antek pinggir antek cilik. Iki omahe ning kuwono ke lur. Posisi kandange ning mburi dhewe. Nah, iki. Iki sampe ruwono selarik iki. Nah, kuwi posisi omahe ning kono ke. Sekitar 150 meter. Tapi di sampingnya ayam petelur. Memang di desa sini kebanyakan rata-rata mayoritas peternak ayam petelur. Jadi dia juga mempunyai kambing untuk hiburan katanya. Wah, hiburan koyong ini. Yuh. Jantannya sampe ini gede nih. Dan. Kelawar kabeh ini Yan Bay. Beyak di sini. Saya ingin di teko ipi ya yang ngarit ini kandang sampai ini dia apa nih. Lur pah kandangnya ini pah ngingu pitik kok yang ini cet ngisor duur dibuntet dibok aman ki waduh ndak gelem adek nek iki aku jane sering enak niki nonton kuturutan wah jan pokoknya luar biasa tenan iki iki sultane Blitar iki wedus golek isik wonge wah kandange yo kita iki ratu golek iki ndelok lemahe sakmene biyane remek graji ngono. Piye kabare Mas? Sae sae. Alhamdulillah. Heeh. Peh Mas, linggo kene oleh ra Mas? Iki ngiseni lek aku tenan Mas wis ameng-amengen lek iki. Sami Mas. Iki ya, ning yo biyep sakmene biyane iki mbiyen asli settingan kadang wedhus apa yo tilas apa ngono Mas? Ini bekas kandang ayam Mas. Tilas ana pite. Polet kutukan ngoten. Terus kula rubah kula damel kandang mendo. Kandang wedhus. Iki lekas salin kandang wedhus iki pirang tahun sebenarnya? Lek sebenarnya dari dulu tuh penan Mas, pun ngingah mendo tapi Jawa. Jawa. Nggih. Terus yo niki ini kandangnya ya. Mriki. Tapi ning kono kae namung teng ujung. Sih wetan tok ngoten namungan. Terus kok jogjokane malih
Lah sireng kek klewer-klewer kabeh kek. Piye ceritane? Pakane sami. Heeh. Terus perawatane sami. Podho mamae ya. Rintile ya podho. Rintile sami. Terus jualnya mboten sami ya, Mas. Payune cemple. Panggah penake tawa ya. Nggih. Heh. Oh ya ngono gitu. Kok merendahkan Jawa mboten. Tapi Jawa baru lahir mungkin bisa keterusan 500 teng 600 gitu. Heeh. Lah tawa ngomongne sing terjelek mawon pun 1000 lebih. Iya. Iki ijoane ning kene andalane apa? Godhong telo. Panggahan ya. Nggih, godhong telo. Godhong telo. Godhong telo pati. Iya. Kaspro. Nek jenengan Mas godhong telo iki kan yo enek sing wedi gawe. Jerene keracunan nek bagi sampean piye menurut sampean? Lek ne ajrih damel niku lek kanca-kanca ajrih damel bagi kula alhamdulillah. Mas. Alhamdulillah. Hmm. Coba dari kafe ya. Ilmunya tingkat tinggi lagi. Boten masa sini lek mendem napa ngoten nunggu. Ora ya. Ora mendem ya. Asalkan pripun nggih memang ada lek dari segi pripun? Ilmiah napa kimiah niku kan enten sekolah ngene menawa ya. Getahe kan enten napa ning ngoten to? Heeh. Nah sing nyebutkan ada apa? Ada apa? Ana apa pestisida napa Mbak Ida napa niku. Nah tapi kan lek posisi pun terisi sebagian kan mboten aman-aman mau. Nyatane rata-rata lek daerah Medewe Blitar niki kan yo pangkat di Jombor ya Mas. Golek wejan berarti Jombor. Nggih. Dadi aman ya. Nggih. Tapi alhamdulillah urung sampai terjadi ya masalah mbuh mitos mbuh tenan ora kan dhewe kan alhamdulillah belum pernah meskipun toles saking Tegal istilah saking kebun langsung saya nih, demen malah susune behan dari daun ajaib ki tenan ya susu iki kok wabeh pirang ekor mbuh tak hitung teko kene aku selalu teko suwidak iku aku selalu walah jenengane iya kok kene suwidak biwut neh kok kono nganu neh namung 20-an. 20-an dua buane cowok ngono kaya 20-an ekor namungan. Lek pitike akeh ya Mas iki sak ruwono. Nggih alhamdulillah tasik gadah niku. Ketawis remeng-remeng karena iki Mas, iki calon di kandang wedhus ya niki. Insyaallah lek enten dana. Wah. Insyaallah lek enten dana mungkin kan adep-adepan. Pokoke jan calone gudange wedhus. Tawa Blitar ya kene iki ya wis ngitung serak kemput ditambah iki selak iki padha ya Mas mariane ya sami karo iki padha ya sami panjang kandang sami iki sik digawe selare apa ya iki sami kados niki cuma hadape ke niki kan rene idul, dan iki hadap ning aler wah gambar nyepak patoke ning kono mung tak delok ya kuning mas buah kok mas apa piye gampang kaya kira-kira ya agak kaya Toyani Sun Gokong nih kaya Mas okay. Asli sekokono ya layak baik nggih dipun dikenalne karo dulur-dulur kanca wedhus lan sak dunia iki sing delok kita unggahne nang anten dawur kono iki ben didelok wong sak dunya iki delok wong akeh iki nah, nama alamat nomor HP Mas ben kanca-kanca iso tambah dulur dolan rene siap siap nama asli Saik Wahyudi alamat Ponggok Blitar Dusun Pulirejo RT 1 RW 6 Jawa Timur Indonesia nomor HP 085 784 266 014. Nah, Kilur, nama sudah disebut Mas Saik Wahyudi, Desa Ponggok, Kecamatan Ponggok, Kabupaten Blitar, nomor HP. Nah, ini sing sir sambung dulur menerima 24 jam dan seterusnya. Kandang terbuka untuk umum. Siki yo calonnya blonjo desa. Halah, mbuh wis kandange calonnya guys. Duh banget pokoknya cek blonjo terus iki pokoknya Mas Saik. Mas pripun-pripun iki sampean yo ngingu wedhus nggih yo ngingu ayam petelur iki lek ning daerah kene memang rata-rata ngingu ya Mas yo ayam petelur semua kadose dari saudara itu melihara Mas oh dari keluarga nggih dari keluarga family ya nggih tapi sing ngingu family jenengan iki sing ngingu wedhus karo ayam ki yo kabeh apa yo sampean namung kula tok
Gampang tok ya. Sing kambing. Terus anu Mas. Bedane dari segi tenaga piye Mas? Tenaga. Tenaga terus pikiran materi piye bedane? Tenaga riyen nggih Mas. Tenaga luweh ringan teng kambing. Kambing. Istilahnya namung ngarit, nyombor, lek enten cempleng nggih. Ngombekne cempleng mpun. Ya, Lek pitik lah niku terus waktu nggih waktu lek ayam niku mboten kenging molor Mas. Mami dari pemakanan jam 6, ngasih makan jam 6 dua kali kan, jam 6 jam 1 niku mboten saged molor. Nggih tetep harus trep jam niku. Semisal biasanya kan jam 6 nggih. Ketepaan pas repot. Repot utawa jam 8. Bangkong nek repotan opo ngono malah jam 8. Nggih. Ngono ya telur turun produksi telur. Oh. Lek kambing kan mboten mungkin produksi telur ya, turun. Iya, betul betul. Benahe berarti pomo ayam iki trep. Nggih, trep. Lek pomo wedhus rada bangkong titik. Nah, molor gedhe kan supayane kene. Nggih, paling namung setengah azan. Wek, ngoten niku. Lek dari segi anu Mas. Dari segi pakan. Dari segi pakan itu lebih murah teng Mendo. Lebih murah. Nggih. Lah lek Mendo kan lek posisi teng kampung ngeten niki kan. Iya. Tanggi-tanggi gadah rambanan ijoan kan saged Mas. Heeh, lek pitik menapa saged? Lek menapa tumbas. Nek ngomong pakane kudu dhewe ya Mas ya. Lah ayam mangane tumbas. Dari segi modal nggih ngoten. Iya iya. Pakan kambing mungkin per ekor niku sing didamel saya paling namung 6.000-an Mas per ekor. Per ekor nggih. Lah lek ayam per 1.000 ekor. Wah. Lah napa mungkin lek ayam ngingah namung per ekor kan mboten. Iya iya. Nggih padha oh, iya, per 1.000 ekor. Ya, akumulasi lek ngarani ya cara basane sing rada genah neh ngono. Tak monten niku selisih kata. Nek wong e manut ya Mas yo. Lek pitik iki pemikirane kudu ekstra memang yo. Kalau tenaga dan pikiran ya. Tenaga pikiran materi. Kalau nggih ada min plusnya Mas. Lek plus e ning ayam niku nggih kenging damel setiap hari istilahnya. Setiap hari kan kita pegang uang. Jual telur tapi nggih dengan modal yang besar. Nah, lek kambing nggih, kambing kan 4 bulan sekali kita panen cempleng. Iya. Kecuali lek main perah. Iya. Lek main perah kan ada. Iki merah ra sampean iki? Mboten, Mas. Mboten nggih. Ada perahane nggih ngumpet cempleng. Iya, damel ngumpet cempleng. Berarti anu ya, Mas. Nek pitik kuwi pakane bener dhuwit ning ben dina ya oleh dhuwit. Nggih. Tapi lek wedhus santai, santai. Kena disumbah sambi. Kena sumbah sambi. Tur pakane kadang gratis. Kecuali comboran kan kadang gratis. Kalaupun dicombor sowai pun kan. Tapi kan umpama dipadakne ya iso ya Mas ya umpama jenengan nih tambahi pos sing kene pos sing anu diperah ngono kan ya panggah padha hariane. Saged, tetep bisa. Cuman kan lek posisi breeding cemple kan tenang to Mas, enggak kayak harian. Bener-bener. Susu perah. Mas, iki mbiyen kandange nyetel dhewe apa pesen kong ndi ngono Mas? Buat sendiri. Gawe sendiri ya dengan tukang sendiri. Langganan. Terus kayu nih Mas. Juar Mas. Juar kabeh iki. Nggih, kajeng juar. Iki tukangnya ya kene ae Mas. Nggih, tukang lokal mriki. Teman-teman jangan lupa like, subscribe dan komen di channelnya Cek CFF. Terima kasih. Nantikan video-video dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Matur suwun.